Halo guys, assalamualaikum. Foto barang aku kok nek gambar ketok iku lah. Wong elek ketok. Ono sawah kelek. Ono sawah kelek. Nanti golek lah. Elah ngulan apa tidak ngulan. Ayo, tidak. lek. Bulan apa tidak? Ketok kulon ya. Bulan kono kae. Ngene wong ngene kae mah. Cek akeh orang. Iki iki teman. Mantap weh. Kalau ngebukin untuk ini mah kok. Apa kan misalnya kabel kan. Saya tak konsisten sekali marin deh. Iya mbak. Teko kene Prade. Halo. Iya, engko tak rono. Kata-kata hari ini. Teko kene ya kata-kata sih. Gawe rekoso sithik gak apa-apa sing penting nyawa. Iya, kuwi aja ngono malah repot go. Sing penting kena gek nyawer iki. Halo Mbak Marti, halo. Yo. Halo, Mbak. Halo, Mbak. Halo, Bos. Halo Pak De, gue cair rekoso sithik ora Halo. apa-apa. Sing penting untuk duit kena go nyawer dangdut De. Iya, mantap. Aduh. Kena planktor aku nggo kata-katane. Wes. Suwi kalau ngomong karo aku kok ngesu karo kowe. Dapat iki tak baliknya. Lah untuk semono kok penulis nek. Ucap kata-kata di. Apa kek sing mbok ucapno? Ya semangat ngarit pari ning desa Truwili. Semoga sehat selalu. Sehat. Amin. Dapat rezeki Amin. yang banyak. Amin. Amin. Semangat, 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 semangat. Kata-kata Christian radius kata-katanya kok. Keblok aku malah repot. Ya kok tak tambahi kono. Kok kene sih. Hei. Kok tak tambahi kono. Kok tak tambahi. Ijo ora bawa yo. Saya mau gak Allah, gak mau. Saya mau. Ana. Ya wong mau kan dikur.